Gusti tresno mring kula sedaya, saking kilen miwah saking wetan, sami nunggil kaliyan Sang Pamarto Yesus Kristus kang dados panutan. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senin Legi 19 Januari 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer tekun. Para adi yuswa, nalika ningali temangga utawi kala mangga ndamel klamat utawi sawang minangka griyanipun tamtu boten gampil. Kala mangga kedah tekun damel klamat, senadyan kala mangsa tanganipun manungsa ngrisak klamatipun. Kanthi anteng tekun kala mangga kasil damel lan dadosi klamatipun. Nanging kados pundi nalika manungsa nindakaken pambudidaya, asring sanget ngedalaken pitembungan kadosta kula protes, kula katindes, kula dawah lebet, kula kapitunan. Manungsa kadangkala supi kalian gesang ingkang anteng lan tekun manggihi Gusti. Bab punika ingkang karembak dening Paulus dhateng pasamuan Kolose. Amri sedayanipun taberi ing kapitadosan tetep keguh lan boten milaur. Tegesipun menapa kemawon tantanganing gesang ingkang kabetaken namung tetep pitados tekun lan mitadosi marginipun Gusti. Kolose 1 ayat 23 ngendika, kowe kudu padha mantep ing pracaya, tetep santosa, ora keguh lan aja nganti nyeleweng saka ing pangarep-ngareping Injil kang wis padha kok rungu. Para adi yuswa, tetep tekun, tamtu badhe tekan. Menapa malih sinarengan mitadosi Gusti lan tansah ing marginipun Gusti. Milanipun monggo ing satata gesang kita nalika kita manggihi menapa kemawon, kita tansah tekun ing ayahan lan peladosan sinarengan tetep mitadosi dhateng marginipun Gusti. Emuta tekun, teken lan tekan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut amri kawula tansah tekun ing sadaya gesang kawula lan kawula pitados menawi marginipun paduka panganthi paduka tansah wonten ing satata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adi yuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi kados dene paduka ugi berkahi anak putu kawula. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit, kawula pitados menawi paduka badhe tansah maringi bagas kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Sriati Sutrisno wilayah 8 GKJ Magelang ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang maring kegiatan, paduka ugi ingkang tansah maringi bagas kesarasan. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang udasa mangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Bapak Suparmin, Ibu Pendeta Gledis, Bapak Irfan Sugianto, Bapak Joko Umboro, Umbawa ing Klitren Yogyakarta, Ibu Bambang HN lan sawetawis sedherek kawula ingkang udasa mangke nembe wonten ing pemulihan. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe maringi kesarasan ingkang wetahasan. Kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa lan paring berkah. Sedherek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan.
sawetawis sedherek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo, sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ing ngawedasak mangkin nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Gusti tresno mring kula sedaya.